wangsul malih sareng kula nek matur rumah wonten acara Yunus siang puniki kula badhe ngajak panjenengan kulineran wonten Kabupaten Wonosobo ing lebet segmen kulineran tradisional. Wanci puniki kita sampun kehubung kalian rekan kita Ayu Wulandari. Halo kita, wonten jajanan menarik punapa sih wonten mriku? Nggih Naim, wanci puniki kula wonten ing Ngajeng SMP Setunggal Wonosobo ingkang ing pundi wonten jajanan legendaris ingkang sapunika sampun sisah dipun panggihi inggih punika lupis. Penasaran kan? Go kita tingali. Aja kaget. Lupis niki damel saking napa nggih? Saking jelas ketan. Terus proses damelnya kados pripun? Oh, tinggal diisi terus dibungkus. Terus lupis niki saged tahan ugi pinten nggih? Ya paling 2 hari. Terus mengaten carane damel? Wanci puniki kula sareng kalih siswa ingkang tumbas. Sinten naminipun? Sucita Setiawati, kelas pinten 11. Oke. Alasan sampeyan tumbas lupis boten mriki amargi menapa? Amargi esa lan ing daerah mriki awis menawi sampeyan lupis. Punapa sampeyan asring tumbas lupis wonten mriki? Nggih asring. Kenging punapa sampeyan tumbas lupis dene tasih kathah jajanan modern sanesipun? Amargi kula ekstru ngremeni lupis saking rumiyin lan amargi lupis punika jajanan tradisional sanes kula kedah lestari. Dipun matur nuwun Siti. Semanten saking kula matur nuwun. Kula Gita Ayu Wulandari. Wangsul dhateng studio. Nah, sesampunipun dipun ajak nedha lupis ngajeng SMP Setunggal Wonosobo kangge nutup segmen dinten puniki rekan kita Vera Atika saweg menyantap lupis ingkang sampun dipun tumbasipun. Kula Naimatur Rohmah pamit undur diri dumugi panggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, wilujeng darasnya sedherekipun atas kula kalau telas tumbas lupis. Lupis menika satunggaling cacan karemenan kula lho. Sampeyan ngertos boten sih menawi lupis puniki kathah varianipun? Lupis wonten laladan mriki nderek lupis kasmikat ingkang penyajianipun namung kadamel saking glepung wos ketos. Dene lupis saking Jawi kadamel saking glepung wos ketos ingkang sampun dialusaken saking glepitipun dipunlebetaken gedhang amun nangka ingkang sampun mateng. Bentukipun ugi wonten ingkang persegi utawi bundar dawa kados lontong utawi segitiga lho. Pemirsa sampun rumiyin nggih kula sampun boten kantos kangge maem lupis puniki. Mumpun dumugi panggih kula Vera Atika matur nuwun. Dadah.